Ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku nggak tidak lihat itu. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Nggak tahu. Masa aku kok yang malah. Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku nek aku ya mbok. Malah kayak.
mangkono ingkang anandang ratu ing wirata Matswa pati anandang kingken apa ing wirata Hei, para warga Gung kang mapan ana negara Wirata. Sing pantes lan mentes jinejer dadi ratu, jumeneng dadi Nalendra mapan ana negara Wirata. Kuwi dudu si Matswapati. Nanging Raden Kincakarupha lan Raden Rupakinca. Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing ingsun sumrambahe para kawulaku kabeh ing negara Wirata. Mugi tansah inemulan karaharjan pinayungan keslametan donya praping delahan. Putraku bocah bagus, anak anong anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati Amiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Seta tak kandhani ya Seta. Dadi pimpinan kaya bapakmu iki, dadi Nalendra kaya bapakmu Matswapati iki ora enteng sesanggeman ingkang sarta pakaryane. Kudu bisa netepi tembung sabda pandhita raja ratu, tegese sipate pimpinan utawa sipate Nalendra ora kena goroh kandhane Pandhawa Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta, yekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora.
Lati lan pakartine kudu nyawiji kuwi sipate Nalendra kuwi hambeking pimpinan. Mula Seta, mula ing ripalungguhan iki bapakmu Prabu Matswapati wis kadung ngucap saguh. Apa sing wis kawedhar, apa sing wis kaweca kudu bisa tak sembadani. Nuwun inggih Kanjeng Rama mangestakaken dawuh. Pamanmu ing kepatihan, pamanmu ing kepatihan. Patih Kincaka Rupa lan Rupa Kinca bakal nganakake tontonan kang jagat durung nate mulat, donya urung nate ana. Apa wujude tontonan kuwi? Ora ana liya ya kuwi wujude adon-adon jago manungsa. Pamanmu Patih Kincaka Rupa lan Patih Rupa Kinca wis nyiyagakake ngamatakake jagone jago wiring kuning saka kepatihan. Ora ana liya ya kuwi si pamanmu Rajamala. Dene babakan jago makili wong-wong negara Wirata iki bakal tak pasrahke sakutuwe marang jeneng sira anakku bocah sigit Seta Buminjaya. Piye Seta? Apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira Seta Buminjaya ngantukake jago minangka kekuwataning negara Wirata iki? Piye? Wis antuk jago apa durung Seta? Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidimi mangutama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi nuwun inggih Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Inggih, babakan menika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsahpati. Awit pangestu paduka Kanjeng Rama, awit pangestu paduka ing ripalenggahan sakmangke. Ing ripalenggahan sakmangke ingkang putra kula pun Seta Buminjaya sampun angsal sawung, sampun angsal jago minangka kekuwataning negari Wirata Kanjeng Rama. Dadi tetane jeneng sira Seta wis ngentuke jago. Nuwun inggih sampun Kanjeng Rama. Jago saka ngendi Seta Buminjaya? Jago kala wau saking negari Wirata mriki piyambak Kanjeng Rama. Ingkang mapan wonten dusun Pejagalan. Atmajanipun Ki Jagal Walakas. Putranipun Ki Jagal Walakas saking dusun Pejagalan ingkang nama pun Jagal Abilawa Kanjeng Rama. Jagal Abilawa nuwun inggih Kanjeng Rama.
bocah saka Pejagalan putrane Ki Jagal Walakas jenenge Jagal Abilawa. Lah banjur kepriye Seta? Duh Kanjeng Rama Diwaji, punapa dipun keparengaken Jagal Abilawa kalian ramanipun Ki Jagal Walakas marak seba wonten ngarsa paduka mapan wonten ing setinggil negari Wirata mriki Duh Kanjeng Rama. Iya Seta, aku kepengin ngerti, aku kepengin sumurup kaya ngapa ta jagone Ratu Wirata Prabu Matswapati. Si Jagal Walakas uga melu seba nuwun inggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama. Nanging saderengipun nuwun pangapunten. Gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi bocah saka desa. Dados kirang babakan ing reh tata krama tuwin yuda negara miwah trapsilaning basa. Pancen wiwit duk kepengker si Jagal Abilawa menika sampun boten saged basa. Ya ora dadi ngopo Seta Buminjaya nggih. Nanging sayektosipun lare menika ketingalipun saged pinercaya awit ndarbeni jiwa ingkang luhur, ndarbeni watak ingkang jujur, ngapusi ya ora gelem, diapusi nggih mboten purun Kanjeng Rama Diwaji. Mangkono Seta nuwun inggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama. Ya yen pancen kaya mangkono, aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa. Mara coba timbalana si Jagal Abilawa kinen munggah ana pendopo agung negara Wirata madhep marang ngarsaning Sun Prabu Matswapati mapan ana setinggil negara Wirata dina iki uga nuwun inggih amit madhal pasilan Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsapati.
mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon ginarabak padaya yuwarna nira ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara anakku Seta Buminjaya wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsahpati apa bener iki sing kok kandhake ana mau ngarep Seta sing ana mburi kuwi sing jenenge bocah saka Pejagalan sing bakal dadi jagone wong negara Wirata. Lho nggih. Lakar kados mekaten ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Rama. Ingkang mapan wonten wingking menika calon jago saking negari Wirata ingkang tundhonipun ing benjang ngadepi tandang kridanipun jago saking kepatihan nuwun inggih Paman Rajamala. Inggih menika ingkang akekasih Si Jagal Abilawa. Paladalah. Nyawang wujute wae aku wis marem Seta. Aku wis percaya yen bocah iki mengko
bakale bisa nandingi jago saka kepatihan ya kuwi pamanmu si Raja Mala. Ketitik bocah iki dedeke gedhe dhuwur, godhek wok simbar jaja, pating grantong kang dadi otot bebayune. Biyuh edan-edanan tenan. Rambute tek digondrong nguri seto. Inggih Kanjeng Rama. Rambute digondrong nguri. Heeh, mendah nek diblangkoni apik. Inggih. Inggih ngestaken dawuh. Lho, lek sing ana ngarep iki punika bapakipun. Bapakipun si Jagal Abilawa. Ngosik Kisana. Ora ateges aku angkuh nanging nembe wae weruh mula aku mitambuh sapa Kisana kang nedeng rawuh. Kang ana sak pengarepane si Jagal Abilawa. Sapa sing dadi aranmu Kisana? Inggih. Saderengipun kula ngucapaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing iladuni dumawa ing tawang towang. Suaramu kula kademen kok. Oh iya. Jenengmu sapa? Nggih, kula ingkang mandhegani mapan wonten ing dusun Pejagalan. Jenengmu? Sudi Amastani nderek tepang Gladiwano, nami kula Ki Jagal Walakas. Apa pancen bener Ki Jagal Walakas kuwi bapakne si Jagal Abilawa? Nggih niku anak kula niku dlondong kula. Oh iya. Dadi sing ning mburimu kuwi anak kula. Anakmu wis duwe gawean apa durung yen ana ing dusun Pejagalan? Dos pundi? Anakmu nek ning omah kuwi wis duwe gawean apa durung? Nggih, gaweane mboten wonten sanes kejawi namung bantu dateng bapakipun. Oh, bantu apa iki? Nggih, bantu mbeleh kebo, bantu mbeleh sapi, nek kepepet kirik barang nggih dibeleh. Oh iya. Kirik nggih tambul. Nyuwun sewu kula wau teng ajeng sampun ngandharaken tiyang saking desa, tiyang saking dusun menika radi kirang ing ngreh tata krami miwah yudha negara. Aku wis paham kok Seta. Ya aja mbok tuturi ya. Nggih, ngestaken dawuh. Saiki aku bakal takon karo bocah mburimu kuwi. Nggih, mang tangleti anak kula niku Jagal Abilawa. Ana tetembungan ora kenal ora tresna. Apa pancen bener bocah sing ana mburine iki Jagal Walakas, kowe kuwi sing jenenge Jagal Abilawa? Edan lagi ngereng wae wis kaya gempa bumi Seta. Nggih. Kowe takon karo aku. Ya, kowe sapa? Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa ki kowe? Ya pancen bener. Musik Jagal Abilawa piye? Apa pancen kowe ki ora ngerti apa piye? Aku kuwi sapa? Aku kuwi ratu ing negara Wirata sing siyang pantaraning dalu ngayomi marang kowe. Amarga dusun Pejagalan kuwi masih ke bawah perintah ya kuwi maksih wewengkon ing negara Wirata. Iya. Aku kuwi Ratu Wirata, Prabu Matswapati. Aku kuwi ratumu, aku kuwi pimpinanmu. Iya. Kenang apa? Liyane do basa melipit karo aku, kok kowe ora iso basa? Pancen wiwit biyen aku ora iso basa. Wiwit Jagal Abilawa isih cilik aku ora nate basa karo sapa wae. Yen pancen kowe ora trima arep nesu-nesuwa gelut apa piye? Le ngosik to, le ngosik. Iki ratu lho le, kok mbok jak gelut ki piye? Awake dhewe ki wong dusun, awake dhewe ki wong desa, kok ngejak gelut ratu ki ketemu pirang perkara. Kowe ki aja ngisin-ngisini bapakmu le. Kula diketrak sampun kula aturi to Kanjeng Rama.
lari saking dusun, lari saking desa menika mboten saged basa. Oh iya, ora dadi baya pangapa. Sing penting dedek lan piadeke kuwi wis bisa nandingi tandang kridane si Rajamala. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Dadi bener, jenengmu Jagal Abilawa. Ya, pancen bener. Aku Jagal Abilawa. Bocah saka dusun Pejagalan. Anake Ki Jagal Walakas. Yo. Aku kok lagi ngerti iki. Yen jebule kamulaku bebrayan agungku kang mapan ana ing negara Wirata, aku duweni pawongan, aku duweni kawula sing gagahe kaya mangkene. Pancen bener aku ora tau metu saka ngomah. Pancen gaweanku awan bengi bantu karo Bapak Ki Jagal Walakas. Ya, tepungna ya aku Ratu Wirata Prabu Matswapati. Matswapati karepmu rayo karepmu. Le. Gak pareng nakal le. Iki ratu ki pimpinane awake dhewe kok kowe ngono. Wis menengo. Iya. Wong kono sing butuh karo awake dhewe kok. Iya. Kowe anake Ki Jagal Walakas saka dusun Pejagalan. Kowe wis ngerti apa durung? Kowe wis ngerti apa durung? Apa to wigatine Jagal Abilawa tak timbali marak ana ngarsane panjenengane ingsun. Ya kuwi Ratu Wirata Prabu Matswapati. Kowe wis ngerti apa perlune, kowe wis ngerti apa wigatine, apa durung? Aku wis dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seta Buminjaya. Mose bakale aku didadekke jagone wong Wirata. Heeh. Kowe upama tak dugelut kowe wani apa ora? Wani wae kancamu pira? Lho, musuhmu iku aku. Kowe aja ngisin-ngisini nang. Kowe aja ngisin-ngisini. Ratu bolak-balik mbok jak kerah, ratu bolak-balik mbok jak gelut. Kowe iki ora arep mungsuh tanding karo Ratu Wirata Prabu Matswapati. Mulih lho aku. Mulya. Ora, Ding. Gak sida. Kowe ora musuh aku, ha? Musuh saka kepatihan jenenge si Rajamala. Heeh. Apa kowe saguh Jagal Bilawa? Aku saguh wae. Dasarmu apa? Wewatonmu apa kok kowe saguh dadi jagone wong Wirata? Aku ngrumangsani lair ana bumi Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka negara Wirata ana pengayomane ratu Gustiku Prabu Matswapati ya kowe kuwi. Mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negaraku mbutuhake Jagal Abilawa, aja to mung bandaku, nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan negara Wirata. Walah. Elok tenan kowe Jagal Abilawa. Elok tenan kowe Jagal Bilawa. Anak kula nggih ngaten iki, Runan. Pun kula didik wit cilik ngaten iki. Ngabdi dhateng negara. Anake sinten riyen to? Anak kula kok. Anake iki Jagal Walakas. Iya ki iya. Ora maido anakmu pancen bocah sing kendel, bocah sing pinter. Nggih, anak kula dak. Iya. Ketoke bocah saka desa, ketoke bocah saka dusun omongane kasar. Ning bareng dirasake tinemune jebol omongane, gunemane bener pantes lan mentes. Anak kula kok niki. Anak kula nggih ngaten niki. Kula didik wit cilik pun ngaten niki kalian kula. Iya. Aku ora usah mbok alem. Aku ora mendem pangalembono. Aku matur witing klapa saklugune. Aku duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara, aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa karo kowe, nanging pitakonane genti diwalik. Kowe dadi bocah nom-noman wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok kowe ora salah Seta, duweni jago sing kaya ngene iki. Kowe ora salah Seta. Nggih, anak kula niki anak kula. Pancen anak kula nggih pintere, pun kula didik wit cilik ngaten niki. Bekti kalian wong tuwa, bekti kalih ratu. Iya. Tak. Saiki ngene,
yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone wong negara Wirata. Kowe arep njaluk bebungah apa Jagal Abilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Kowe arep njaluk derajat kang sarta pangkat apa njaluk kelungguhan? Yen keperlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong apa njaluk bojo sing ayu, kowe mengko kabeh sing dadi pamintamu kang sarta pamutamu bakale tak sembadani, bakale tak pinangkani. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo, babar pisan ora. Yen kowe mene dhuwit nyang aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok. Nggih, kula nggih mboten sudi disogok. Kowe ya ora sudi disogok mboten. Sing nyogok niku kula. Ora. Wis penting ngamplengan lho. Anak kok manggan mara tangan, ngaplokmu ora apa-apa, akikmu iki lho. Mas aku kok. Aku ora sudi mbok sogok. Mergo apa? Mergo sing disogok karo sing nyogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Mula dina sak mengko Matswapati ratu Gustiku. Mula dina sak mengko waliken sing dadi rasamu Prabu Matswapati. Ri palungguhan iki karep ben resik atiku anggonku mbantu marang negaraku. Jagal Abilawa anggone dadi jagone wong negara Wirata. Aku ora susah mbok wene bebungah apa-apa, aku moh nampa apa wae saka kowe. Yen aku njaluk bebungah karo kowe tegese atiku ora tulus, atiku ora ikhlas anggone bakal bantu marang negaraku. Wah, elok kowe Jagal Abilawa. Anak kula ngaten iki anak kula. Mang percaya mawon kalih anak kula niki. Pun dijamin dadi jagone wong Wirata genah jos. Genah mending sekelining, genah ngerampungi gawe. Aku ya tak pamit dhisik karo bapak niki Jagal Walakas. Wonten dawuh yen anakmu dadi jagone wong Wirata makili negara Wirata kon ngadepi jago saka kepatihan ya kuwi si Raja Mala apa mbok keparengake iki ikhlas lahir terus ing batin. Anak kula pun kula didik ngabekti ngabdekaken diri mring negari labuh marang nusa lan bangsa. Kowe ikhlas lahir batin jagomu jagone wong Wirata, anakmu si Jagal Abilawa dadi jagone wong Wirata, kowe ikhlas. Nggih, kula ikhlas. Lahir batin anakmu dadi jagone wong Wirata, kowe ikhlas. Ikhlas lahir terus sing batin. Ning nyuwun sewu, kula nyuwun 50 mawon nggih tukon rokok. Piye? Kula nyuwun 50 mawon nggih tukon rokok. Kula duit kula nembe telas. Yo nek nggur 50 wae tak wenehi. Lah nggih, matur nuwun. Balekke ora? Ayo. Balekke ora? Anak ikhlas kok bapak Indermis. Ayo. Balekke ora? Iya. Nyun sewu kula tiwas dipacul ndas kula. Kula balekke mawon. Iya. Ajar ikhlas nggih, ajar ikhlas. Kowe wis orumanti Jagal Abilawa, aku wis orumanti. Labuh marang nusa lan bangsaku, dharma bekti marang bumi kelahiranku negara Wirata. Haladya. Permara rek mengoso umya ngambreng kadhe karonaning kaswasih ring marga hamalapkung ore sang kanta wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya Umyus
Hamara wayahanto Seta kula wonten dawuh Kanjeng Rama upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya si Jagal Abilawa kira-kira Wirata kene racake ora padha gegeran racake negara Wirata kene ora padha padudon tak ambali meneh ora usah ngalem karo Jagal Abilawa aku ora mendem marang pangalembono ya kaya wis Jagal Abilawa piye dina iki ketokno dadamu ketokno jiwa kasatriyanmu para gage maju ana blabar kawat janget sinencang njaluka pangestu karo wong tramu Ki Jagal Warakas muga-muga sing dadi tandang kridamu kowe bisa ngrampungi gawe nyernake si Raja Mala jago saka kematian ya aku njaluk pangestu marang Matswapati Ratu Gustiku ya pangestuku gumraja kaya banyu sedudo duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri Jagal Warakas bapakku anapa Jagal Bilawa sadurunge aku budal kono blabar kawat janget cinencang aku njaluk pangestu karo Jagal Warakas bapakku muga-muga unggul sing dadi juritku ya muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangka unggul sing dadi yudamu anakku cah bagus Jagal Bilawa ya dongamu iringen kanggo anakmu lanang Jagal Bilawa heeh sadurunge kowe budal kowe tak wenehi cekelan kowe tak wenehi gembolan apa kuwi iki cekelen ada ana sak apa kuwi iki sing jenenge lulang kebo landhoh dicekel disaki iya iki kanggo kasekten heeh iki ana meneh cekelen sak ana apa iki kul buntet iki sakono kanggo kewanen kowe engko bakal kendel lanang sing dadi juritmu nang yo iki ana neh apa kuwi pring petruk cekelen iki yo cekelane bapakmu biyen yo tak sai ana neh apa kuwi minyak bulus nggo apa arep perang kok nggawa minyak bulus pakmu biyen pas perang karo ibumu ya nggawa minyak bulus kok. Yo, jaluk pangestu. Lanang sing dadi tandang ridamu Jagal Bilawa. Yo, jaluk pangestu. Kula pamit lumangser saking Stinggil Wirata. Ya, Ki Jagal Warakas katurake panuwun ya Ki Jagal Warakas. Menawi longgar menawi senggang kula aturi mampir wonten dusun kula Pejagalan. Ya. Yen pinuju longgar sak sempetke mampir ana dusunmu. Nggih, matur nuwun. Seta kula wonten dawuh Kanjeng Rama diwuji Prabu Mangsahpati. Iringen botoe. Kowe kang minangka dadi botoe iringen Jago Wirata si Jagal Abilawa. Nok dateng sendika. Mangestokaken dawuh Kanjeng Rama diwuji Prabu Matswapati. Wis besok ndadak ngenteni apa? Budal lononan lumaku tumuju ning blabar kawat janget cirencang. Muga-muga pepeteng kang angliputi negara Wirata enggala bisa suwisih Seta Bumi Jaya gandanya sekar kehadung Selamat
Ninuwus ingkang mapan ana ing kepatihan risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra solahe kadya lintang panjrina.
Ah. Srumahyut Raja Mala Pura Rupa Mangsa Skadi Angin Pangsa Pal keprapal Selo kapalasan Satulung mayu mangungsi kagiat kakudro kang jaga Arja manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Hadiku Yayi Raja Mala. Wut ladalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa amiji adimu lanang haku Raja Mala. Yayi Raja Mala piye? Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendhang paribasane. Kakangmu aku Raden Kincaka Rupa ya Patih Kincaka Rupa. Ora marem yen mung dadi patih, ora marem yen mung dadi warangka mapan ana ing negara Wirata. Raja Mala, kakangmu Patih Kincaka Rupa kepengin dadi ratu, dadi wong nomor 1. Tegese dadi Nalendra mapan ana ing negara Wirata. Mangmula, embuh piye caraku? Embuh piye reka dayane kakangmu Patih Kincaka Rupa anggonku bakal ngreka daya ambudidaya nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsopati kang dina sakmengko dadi ratu mapan ana ing praja negara Wirata. Ya Kakang, ya ngestokke dawuh. Janjane tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matsopati. Mula sajroning adon-adon jago manungsa kang mapan ana blabar kawajangan cinencang alun-alun negara Wirata, kowe kudu menang Raja Mala. Ya, aja kuwatir Kakang. Ladyanto adimu iki mung manungsa lumrah, nanging aku kena ing lara datan kena ing pati. Karepmu piye lire piye Raja Mala? Iki mengko sak mangsa-mangsa